ya jam Korea yo kadol nyaur bakir karo jemblung. Warisan apa tak jagar neh wong bondo yo entek. Iki kari wit pelem iki. Pelem kok yo saya kalok gondol codot jas ireng apa piye. Kok sawang saya suwe kok saya kalong. Biasane gembriyut ndak. Iki kok kena diitung kok geri pira. Lah iya. Nek tak jaga kok dintene bocah-bocah iki. Jan tenan. Kowe ra merkakat bocah-bocah kae. Wis timbangane engko nek aku ora ngonangi bocahe tak tunggune dhuwur ae. Engko mesti bocah-bocah ora ora nek sing jukuk sapa, pasane ora nek wonge. Wis tak jaga ning dhuwur kene. Duh. Rasa-rasane kok pite kok serot cilik. Kok ngisor mah gede. Loh. Kleru. Oh biadok patek jan tenan kadung tekan dhuwur kok kleru miring. Wis tak tunggone kene kok ya penak iki. Bocah-bocah ben ora toman glenthong pelempo. Wes oke gak usah mangkel, trepak ngono kuwi. Yo iki lho ngopen dolane anake kok yo ora oleh lho. Anggit kene kok dolan apik-apik to, Bro. Apik ngono Pak enek galak ngungkuli singa ngono kok. Lah iya. Kowe ora tau enom lho, Bro. Cara sek enom tak jak tarung tenan ku Pak ngono. Lah terus piye nek sedak ngono nek bapake galak ngono. Ayo dipikir karo mlaku. Saiki. Wis saiki mosok sesuk. Iya. Komet tenan belum kuwi. Lah ya wis to ora usah dipikir, ayo dipikir karo mlaku. Ngono. Lah ya engko kan kowe harus anu dhewe. Lho. Kir, kowe kok glunyur ae. Lah mikir ono belum. Tapi yo aja glunyur, koncone dinteni. Rene sik. Lah mikir karo mlaku dikek nglunyur to belum. Wong kari sithik emoh. Komet tenan kuwi kan. Ngene lho. Iki sak mikir ki kok. Mikir yo mikir, tapi kowe duwe ide apa ora? Lah mulane kuwi, aku iki yo mikir to belum. Wis carane bapak ini lho, lulus mbek aku. Tak akal iki iso dadi dhuwit iki. Bapak iku gila belum. Sik kir tak pikire. Lah mikir kok nang kono to belum. Mikir lho ning kene. Nek nang kene iki ra ngatasi, mulane aku pindah rene ben ngatasi. Ngono. Yo. Belum. Oh, menyok. Mapa kowe ning kono? Aku ning kene iki njogo pelem lho dintek tatah cilik-cilik. Aku mang krungu gremeng-gremeng ngomongmu apa nundukno sapa mang lho. Walah iya iki lho Bakir, ape nundukno Pak Nunuk tuh bingung golek solusi. Heeh. Wah, masalah gampang weh. Lah yo Wong iki ora pokrok. Iki kan wes tolong. Tolong ya tolong. lah yo. Mau nulungi ngene ae ora pokrok. Iki yo diangkat to, Kir. Loh. Buat apa sih kepo piye to? Jare pokok ngangkat nyok. Kene lho. Lah jare Bakir. Coba kon ngangkat. Oh, lah iya. Jangan blok. Wah, ya jangkat. Alah, wis tangi dhewe. Wis. Tak loro nulungi kak yo ora nek gak. Nulungi kok ora terima kok. Nulungi Cek. Lah piye ndang aduk kok malah jumae. Iso ngaduk apa ora? Ngene lho, tak kei solusi. Lah iki lho sing tak enteni. Juma kene tak kandhani. Ana wong gerang ning ngisor ora juma. Kene. Yo nyok yo. Boleh lek apa nem? Jadi kok kon dungo to nyok. Kene lho. Yo. Ngomong to. Aku duwe solusi karo kowe. Apik apa ora? Lah yo piye kuwi solusine apa? Wis meroi cokcer. Masalah apa iki mau? Lah kemang jar roh to nyok. Lho piye carane bapak ngono lho iso lulus mbek aku. Lah ku lho piye carane? Dukun. Dukun yo dukun tapi yo iki lho jangan aja lokno muncrat to nyok. Ayo, jangan aku ngedek. Sik.
Jelas jangan asem telo iki. Udu, ora kuwi wong cocok jangan telo ngono. Bisa udu. Sik. Lah iki jelas stop buntut iki. Duh. Buntutem piye? Ya iku kudu mamal iki sak sambele sing katut iki. Hop, pikir neh. Hop. Iki jare ngekeki solusi apa bedhek-bedhekan? Yo, tak solusi ngene. Ning kono nek Mbah Dukun sing kodiang. Aku kurung-kurung emang apa ngelono Pak sapa no? Bapak Nono. Yo pokoke engko tak arahno kuwi nggone. Ki tenan apa ora to, Nyok? Yo tenan. Karo omahe tengah jagungan, ora nek omah liya saliyane omahe Mbah Jenggot. Oh. Tapi enek syarate kudu nggawa gula bubuk. Sik. Umumnya dek ya gula karo kopi to, Nyok? Wis pokoke ngono ki lah. Lah keputusane iki piye? Nah, piye kuwi? Kudune kan yo ambek kowe. Wis to, ndarane tak goleki iki lho, omahe tengah jagungan. Wes, ayo, goleki. Tenang. Rasano. Aku itu koyo nek. Kakek aneh. Bakar karo jemblong kok ora nek teko. Sekesuk ya aku serisi yo nganggo ngene iki. Ora nek teko-teko. Tak enteni. Wis tek andani omahe tengah jagungan ya ora nek ndang rene. Loh. Lah kayak gede sih teko. Wah, tinggal siap-siap iki. Udah konangan. Sek. Jare nang tengah jagung-jagungan. Akeh jagung. Berarti kae. Ayo, Ker. Wah, iya belum. Ayo. Ngomong apa ora yo? Teko ngarepan kok yo ora ndang mengko-mengko. Omah kayak gede apa orang ngingeti. Nah, omah ayo. Ayo jare ki delok dukun. Kenapa ada Melayu? Wonge medeni wong, kaya ora wong, Bro.